nuwun virus corona. Merga virus corona sekolah prei. Rong minggu meneh. Alhamdulillah. Wah, penak iki. Wis prei 2 minggu gara-gara ana virus corona. Oh, iki penak. Sekolah paling gak mikir pelajaran, angel-angel. Paling gak dolanan nang kono karo kancane. Sono iki. Wah, dhewek tapi kurangan sak bocah maning ki sapa yo? Berarti wae po. Oh, ya wis. Oh, lah kae kebene. Rene. Yo, sesek tak OTW. Bang. Wis komplit iki. Dhewek ki penake bahas opo yo? Corona apa yo? Kok saiki gak musim corona. Oh, kok wis tekan ndi? Tekan Porjo, Magelang, Temanggung. Wis tekan ndi lah. Wah, gawat iki. Wah, no, ndek kudu dijaga kebersihane. Wah, aja kaya wong Cina kae. Panganane iki jelehi. Wis kaya ngono kae lah. Bosok daging. Enak. Wah, tapi ki penak yo ana virus corona. Ndek ki prei. Ora mikir pelajaran, yo apa-apa lah. Tapi ndek jajane kudu dikurangi. Ayo iku. Jadi, ya wedi ora karo corona. Wedi. Ya ayo Ora. Lah kenapa? Sekarang kan Gusti Allah sing nentukake. Mati, urip, jodoh. Wes dhewek ki dipasrahke Gusti Allah wae. Kira kita sak wedi karo virus corona ki wong wis ra duwe iman. Ya bener yuk. Bener ya tentu. Matur Nuwun nuwun virus corona. Merga virus corona sekolah prei. 2 minggu meneh. Alhamdulillah. Wes Yuk pipi yuk. Korong di. Balani. Ayo. Linda wae, matur nuwun virus corona. Mergo ana virus corona, sekolahe prei. 2 minggu meneh. Alhamdulillah.